Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya hadratin Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa khulafaur ampun berkarum rasman al-fatihah. A'udzu billahi bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. ثم إن حضرة إخواني من الأنبياء والأولياء الشهداء والعلماء جميع الملائكة شام در قدر شبه حسنات الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم إن رحم في هذا الكتاب شيخ محمد بن عمر الجامعي الشيخ بن Ahmad bin Hajar Asqalani nafa'anallahu bihi wa bi ulumihi wa bi karamatihi al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim li jamil kubur minal muslimin wal muslimat min syarril ardi wa kharibi wa khiyah Zanabana wa madana jidin wa jilwa masyikha wa janabana khususan ya ahli wa ahlikum al-fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ila ajzadi kula majzai pada wasiat wal afiat seger warasan sehat badan sehat kali min ahli ilmi wal khair wal ibadah wal jamaah wal tabil pada wasuf al-fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in siratal ladzina an'amta 'alaihim. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi ulufi fid darin amin. Ini sing nerangno bab siwakan ini. Wa fi riwayatin lan ing dalam siji riwayat. Wa yasluhu lan bagusake apa siwak iso bagusno iso ngapekno al-maidata ing waduk utawa pencernaan. Jadi pencernaan weteng waduk iki iso dadi apik. Maksudnya iso giling terus iso sehat berarti. Wa ijli lan iso lan iso madangake apa siwak albasara ing mripat. Maksude ayyakshafa tegese buka apa siwak dul matahu ing petenge basar. Jadi pripat sing peteng remun-remun delok ngene iki burem umpamane iku iso dipadangno nganggo siwak. Nah, siwak meniti iso dipadangno nganggo apa? Siwak. Jadi sekedar seke-seke nau itu siwaka nang tanah niku iso madangno dadi napa? Padangi mripat. Mripat iku iso padang. Dadi ora gampang terakum ya. Cilik-cilik saiki padha tes mangan kabeh. Kurang siwakan. Ya ora tau siwakan memang ya. Ora tau siwakan. Ora kenal siwak apa. Mulane iki kenal siwak. Angger moro ning toko kitab, toko enten siwak enek. Yang wis enek penjelasan siwak enek. Iki iso jadi mripat sing peteng klemun-klemun iso padang. Nah iki jadi iso madang mripat. Dikirim buka sing peteng. Wa yadibu lan iso ngilangake apa siwak al-bakhra ing ambune cangkem. Maksude ini tenar raihatil fami tegese basine gandane cangkem. Iku iso ilang, gondo basin iso ilang. Niku apa siwakan. Siwak ku namanya siwak ku ya sikat iku ya kasar. Perkara sing kasar iku diarani siwak ana cara ngono. Tapi nek iso nganggo kayune kayu garu ngene. Kayune wong Arab ya.
Wa siwak iku minas sunat iku setengah sing kesunatan. Jadi hukumnya sunat cuma ya. Ai tariqil Muhammadiyati tegese dalane kang bangsa Muhammad. Kana ana sapa Nabi sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku yudawi mengko nglanggengake sapa Kanjeng Nabi alaihi ing atase siwakan. Nek Kanjeng Nabi nglanggengno siwakan. Tapi hukumnya cuma sunat ya. Ora ya ora apa-apa, ora dosa. Nah, tapi nak gunakno ganjaran gede. Sumakala makonuli dawuh sapa Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam. As-sholatu utai salat. Utai sak salatan cara ngono. Bisiwaki kelawan gunakno siwak. Iku afdhalu kulih utama min sab'ina tinimbang saking 70 apane salatan salate. Bihuiri siwaken kelawan tanpa siwakan. Jadi sholat sak sholatan wae kanthi siwakan iku luwih utama dibanding 70 sholat tapi tanpa siwakan. Jadi tanpa siwakan iku sampai jungkar-jungkir sampai 70 rakaat dibanding sholat rakaat tapi siwakan iku luwih utama. Luwih koyo ngono ya. Padahal kok nama itu siwakah tapi hadis iki wa hadza utai iki hadis iku layat dulu iku ora nuduhno apa hadis iki ala afdhalati siwak ing atase keutamaane siwakan alal jamaah ngalahno ning jamaah tapi gak iso ngalahno ganjarane jamaah isa tetep menang jamaah. Ya, jamaah itu ganjarannya luwih gedhe neh derajat masalah pangkat. Nah iki apa jamaah gak iso senajan jamaah tapi anak sampeyan malah wis siwakan jamaah malah tumpuk-tumpuk ganjarane itu sakno lah ya di siwak mosok ora ya tuku lah tuku enek nolong kaji ya dipeseni enek wakih sing apik ku siwak sing sangka aja kayune oyot oyote kayu garu apik serate wakih anane Mekah aneh awake umroh apa ngene pesen ya utai jamaah iku bisa ba'in wa isrina iku kelawan 7 wa isrina 20 jadi 17 ganjaran 17 derajat lianna derajatan karena sak temene saderajat min hadhihi saking iki min hadhihi saking iki jamaah mau iku qata'dil iku teman-teman bandingi apa derajat mau akasiron ing akeh iso ya dibanding apa min tilka sab'in tinimbang mengkono pada 70 mau ya jadi banding 70 gak ono apa-apa nih karo bandingannya derajat itu akeh jadi siwakan mulane sampai ku jamaah isih siwakan nawa itu siwakan sunat Allah kasar betul nawa itu usolli sunatan sunat atau usolli fardhon siwakan omben waki ganjarane. Di samping kanggo kesehatan juga iso kanggo ganjarane malah akeh iki siwakan. Sajane yo enteng siwakan. Cuma abote nggowo lho kadang lali. Abote nggowo ya. Namung lanang gampang ya gimbal lho. Wedok kadang gimbal ya ora ono gimbalane. Wal maqalatu tsaniyah utai maqalah kang kaping 7 iku kala iku dawuh sapa Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu dawuh Abu Bakar ngene ma min abdin rizqallahu asara hisab ma min abdin ora ana utai kamula rezeki kang paring rezeki hu ing abet mau sapa sing paring rezeki sapa Allah sapa Gusti Allah asra khisalin ing 10
tingkah. Ora ana meneh illa waqad najah kejebul hale teman-teman selamat sapa abet mau selamat minal afati saking pira-pira panca baya wal ahadi tegese ya panca baya kuluha ya sekabehane afatmu. Nah iki apa ana jauh-jauhe apa itu ora ana kawulaku iki jare Gusti Allah kalau aku sing takai rezeki nah gelem nglakoni 10 iki kejaba dene takai apa selamat sangka panca baya ya bahaya ono bahaya-bahaya iki selamat ya kabeh bahaya-bahaya. Wal ahad utai lafat ahad iku atfun iku ataf muradifun kang madani wa ya utai ahad iku fil fasfil asli ing dalam asale iku ma perkara yufsitu kang rusak apa ma azar aing go iku tanduran ya wasara lan dadi sapa mau abet ya lan dadi sapa abet fi darajatil muqarrabin iku ing dalem pangkate pira-pira wong kang parek derajate wong pira-pira wong sing parek minallahi taala saking Allah taala wa nala merkone sapa abet mau darajatul muttaqin ing pangkate utawa derajate wong kang sing takwa-takwate. Maksudnya wong sing takwa ai alladzina tasi wong akeh taraku kang padha ninggal sapa alladzina syahwatan nafsi ing pira-pira kesenengane nafsu. Syahwate nafsi kesenengane nafsu wastani bulan bisa padha ninggalno sapa mau alladzina mau almanhiyat ing pira-pira perkara kang dicegah dilarang. Ya iki lho ya. Jadi nak wong pengen selamat iso di derajate muqarrabin sing karo Gusti Allah, derajate parek karo Gusti Allah. Dene yo mongko oleh derajat muttaqin wong sing takwa kabeh. Iku nak pancen wong-wong iku mau gelem ninggalno kesenengane nafsu. Kesenengane nafsu pengen iki ditinggalno ora sedo. Pengen iki tak tinggalno lagi kesenangan nafsu, hawa nafsu. Iso nyegah perkara sing dilarang syariat Islam. Iki haram gak sedo. Iki delok iki haram gak sedo. Lah iki bakale oleh derajat sing dhuwur iki wong iki ya. Nah, pertama iki ngono. Awwalu utai kawitane mau apa jenenge? Asra hisolin mau ana 10 mau. 10 tingkah. Yaiku sitkun, iku temen gak tahu goroh. Iki wabet ya. Daimun kang langgeng terus menerus temen gak tahu goroh ya. Ma'ahu iku sertane sidkun mau qalbun utawi ati qaniun kang rimo. Wis temen jujur atine nrimo. Dadi sertane po. Nah, biasanya otomatis wong ku nak temen otomatis disertai karo jenenge ati sing nrimo niku. Nek ora jujur atine yo gak iso jujur. Iki dadi wong tengerane wong sing sidqun niku temen tenan niku atine nrimo. Maksudnya nrimo piye? Ai radin tegese wong sing ridho bil kismati kelawan pandume Gusti Allah. Dikei pira karo Gusti Allah? Alhamdulillah. Wis pokoke nrimo ya ridho karo pembagiane Gusti Allah. Fasidqul lisani utawi temene lisan iku awalus sa'adah yaiku kawitane bejo. Dadi wong ku nak lesane temen ora tau goroh iku pertamane dhekne wong dadi wong sing bejo ngono ya. Awalus sa'adah manut sapa wong iku la iku nak kidhik apa sidku apa temene wong mau kidhik temene berarti akeh gorohe kala maka yo kidhik apa sadiku apa kancane wong mau
kancane saiki. Nak temen wakeh kancane. Iki nomor pertama berarti temen sing langgeng terus menerus temen. Engko bakal disertai karo jenenge ati sing rimo. Cara ngono legowo artine ya nrimo. Wasani utek kang pimindo saiki nomor loro ne iku sabrun iku sabar. Nomor loro sabar. Bar temen terus sabar. Sabar sing kamilun kang sempurna ma'ahu iku sertane sabar syukurun utawi syukur daimun kang langgeng lho syukur. Dadi wong nak sabare tenanan sempurna iku disertai ninggone kesyukuran sing langgeng. Rawiya diceritakno yen anahu sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala iku dawuh sapa Kanjeng Nabi afdhalul imani utai luweh utama-utamane iman iku amsabru iku sabar. Dadi utama-utamane iman iku apa? Sabar. Wasamahatu lan gawe murah. Gawe murah iku apa? Gampang ngepura. Iki jenenge apa? Gawe murah, gampang ngepura, samah. Gampang ngepura wong. Sithik-sithik dilarani wong ya, tak ngepura. Dindo wong wis tak ngepura, dindo lah. Nah wong ana ulama dindo malah dikei dhuwit. Saking senenge kok dosaku dikelongi karo wong kok kek gentai hadiah. Hadiah apa dikei dhuwit. Wah, iki apa samah. Sampeyan ngono hebat ya. Wong sing ndo akeh oleh dhuwit. Iku tingkatane wali terusan gawe murah. Gampang apa? Ngepura. Wis wae saiki berusaha gampang ngepura nah. Aja sewot, aja sewot. Karo tanggane sing apik wae sabar. Enjene ana tangga ya ana sing apik, ana sing elek sabar wae sama gawe ngepura. Rawang riwayat nuhu ing hadis sapa adile muslim dene. Waruya lan diriwayatne utawa diceritakno apa anahu sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawuh ngene iku kala iku dawuh sapa Kanjeng Nabi. Dawuh nikma silahul mu'min. As-sabru wa du'a. Lho iki dawuh Kanjeng Nabi. Nikma silahul mu'min. Mukmine iku sak bagus-baguse pedange wong mukmin as-sabru utawi sabar. Dadi sabar iku pedange wong senjatane wong mukmin iku sabar. Nek sabar kudu wa doa ulan donga. Aja sabar tok ya donga. Wa qala dawa sapa sayyidi sapa Gusti kita rupane Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Iki cara ratune wali-wali jenenge Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Qaddasallahu sirrahu. Mugi-mugi nyocekno apa sira apa sirine Syekh Abdul Qadir Al-Jilani mong. Dewe ngene, kaifa yahsunu? Kaifa hali apa yahsunu? Yahsunu bagus mingka sange ira. Apa al-ujbu apa ujub gawok. Fi amalika ing dalam pira-pira ngamal ira. Wa ru'yatu nafsika lan oleh ningali awak ira fiha ing dalam amal. Iki ana wong sing saiki kok priye carane ngapiki ning gone sampeyan niku aja sampe banggakno awak. Kadang ngono yo wong ku ngamale apik. Sholat terus jamaah terus sih aku gawok karo awakku iki piye no aku ki langsung meneng jamaah lha jeneng jamaah lah bangga nawake to ya iki apik bangga nawake aja sampe yo aja sampe bangga nawake ya amali wis ngamal apa wae aja diketok-ketokno nek iso ya aja dibangga-banggano. Terus ne waru yatu nafsika lan oleh ningali awak ira fiha ing dalem amal. Wis delok amal wis rasa delok. Wa talabul awadi lan nuprih pira-pira
apa iki jenenge awat iku apa ya? Opah. Wonten nuprih pira-pira opah alaiha ing atas amal. Aku menawa aku iki ganjaranku akeh. Piye no? Aku setiap hari ngatamno Al-Qur'an. Umpamane kandha-kandhane kancane, aku setiap hari maca Qur'an khatam. Dadan khatam kok iso? Aku nang ngatamno Qur'an iku bareng-bareng mbek wong akeh. Ya Allah, malah wong akeh. Ini kowe wis dikandha-kandha ora amal-amal sing niku mari ilang ya. Disimpen wae aja dikandakno marai ngobos. Mari apa? Ngobos entek ora ana amale ditilali. Aku tiap hari ngapalo ning akhir kan goleki endi ngamalku kok enek. Nah, ngobos kabeh kok kandakno mau dikandak-kandak. Nah, wis bangga-banggakno awake. Sebenarnya ora gathuk ngapa-apa kan. Wa jami'u dzalika utais kabehane mengkono amal wis kabeh ngamal wae aja dibabel bi taufiqillah taala kelawan pitulunge Allah taala wa fadluhu lan kautamane Allah wis pokoke piye wae lah menoleh apa pitulunge Gusti Allah kabeh ngamal nek iso dirahasiakno aja dibangga-bangga wa ing kunta maksudnya jadi bangga kok dikandakno wong wa ing kunta lan lamun ana sapa sira iku tarokta iku nak ninggal sira al maksiata ing maksiat umpama sampeyan iso ninggal maksiat fa bi hifdzihi lan mongko iku kelawan apa kelawan ngreksone Gusti Allah ngene panggerane Gusti Allah aina anta aina iku ing dalem endi anta uti sira minas syukri sange syukur endi kok renek ati wong iku iso ninggalo maksiat yo alhamdulillah disyukuri. Nah, kadang orang syukur karo pangeran iki. Nah, karo pangeran kan rahasia. Rahasia sampai nu syukur karo pangeran muni alhamdulillah dhewean ning jero atine ora mek ya. Nah, nawar wong kok aja mek mari didarani apa ndungani wong kok. Nawar wong iku nak wiridan ya wis ning jero ati. Nak dhewean ning kamar sakarepmu seumi-umi sepiye sakarepmu. Nek karo wong aja mari apa ndadekno nah wong ki kok mau ngapal maca mantra apa lho ya didare maca mantra ae wis ora usah ya sering wong kadang senengane wiridan cuma ora roh tempate awor blonjo wiridan mbek ngutus besmon Allah awor mung ngono wis ngene atine menis subhanallah wis padha wae. Ya lara dihitungi Pak. Ya sing apik wiridan gak usah dihitungi ya. Wiridan kok dihitungi. Sawangane kok iso pangeran gak roh tapi jumlahe pira sampean pangeran wis roh kabeh ya. Ora sambo itu. Nah pengen hitungi ya ning kamar dhewean hitungi ngono. Nah, jadi ben syukurin ana dalika ing semono-mono tarakal maksiat. Wal intirafi lan ngakoni bihadin ni'ami kelawan iki pira-pira kenikmatan ben mengakui adanya nikmat sing diparingno sampeyan kabeh iki aku kowe iki nak nikmat iki banget akeh sing dikekno Gusti Allah sehingga terus melafadzkan alhamdulillah sehat alhamdulillah iso mangan. Nek iso mangan mah repot ya. Iki alhamdulillah. Allati kang alqa kang maneh maringi sapa Allah ka ing nikmat mau. Maringi sapa Gusti Allah. Fallahu mangko utai Gusti Allah iku khaliqu ka iku zat kang dadekake ira. Wa khaliqu af'alika lan zat kang gawe pira-pira penggawean ira wis kabeh Gusti Allah sing dadekno maka spika sertane penggawean ira antau te sira
iku al-ghasibu iku al-hasibu iku kang nyambut gawe. Senajan sampeyan nyambut gawe hasile oleh akeh tapi kabeh iku sangka Gusti Allah. Aja rumangsa sampeyan iku perbuatan dhewe aku lho, ora mergawe kowe ngene, ora ngarah aku nek sugih. Aja demen gugeh sugih ora duwe iku kabeh kersane Gusti Allah. Aja rumangsa. Sing mlane ana jenenge kufur iku kufur cilik, ana sing kufur gedhe iku. Kufur cilik ya ngene mung sembrono. Saya didik kaya-kaya dekne sing menghasilkan. Padahal iku Gusti Allah sing mari. Wa Gusti Allah taala iku khaliqu iku zat kang gawe. Sing dadekno Gusti Allah. Wasali suteng kaping 3 iku fakrun daimun. Fakir sing langgeng wae iki sing abot. Mau iku sertane fakir mau zuhdun utai zuhud. Zuhud iku ora tok bobor. Ning boro donya ya. Hadirun kang hadir. Ruyatin ya annahu satamani kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala iku dawuh sapa kanjeng Nabi, ya ma'syarul fuqara. Golongane wong sing fakir-fakir. Kanjeng Nabi dawuh. Golongan wong sing fakir-fakir apa utu awe sira kabeh Allah ing Allah wis sampean menehi karo Gusti Allah wong fakir arido ridho wis sampean sedekah gak iso wis sampean nggawe Gusti Allah apa ridho tok seneng sampe didadekno wong fakir padung berontak urip ora dipopo ngene ngono wae jajal sampean ridho karo Gusti Allah engko lah ora fakir sampean fakir wis ngeluh malah fakir ya. Nah iki sementing jauh kanjeng Nabi ya masyaallah fuqara utullahar ar-ridho golongan sing fakir mane ono sampean karo Gusti Allah ing ridho mingkulu bikum sanging pira-pira ati ira kabeh. Dadi tumusika ati ridho iku aja digawe ridho ya aku ridho penting cangkem tok tapi atine ora. Padha wae ya. Dadi nek atine orang ridho isih mau berundel ya ora ridho. Nah sisa tok atine ridhone ki mau tadfaru mongko merkoleh sira kabeh bisa wabi fakrikum kalawan pira-pira ganjarane fakir ira kabeh sampe nak ridho karo Gusti Allah acak atok atine engko sampean oleh ganjarane fakir sampean kabeh tapi nak ora wa illa lamun nak ora Allah ridho tapi nak orang ridho karo Gusti Allah ya fala maka ya ora oleh ganjaran. Nah sampeyan niku senengane isih grundel wae atine ora trimo dikai fakir karo Gusti Allah gak trimo berontak karepe sampeyan ya ora oleh ganjarane fakir. Qala dawu sapa ba'dul hukama sapa sebagiane hukama istighna'uka utawi semugih ira anisai saking anduh saking suci iku khairun iku luwih bagus ministighna'ika tinimbang semugih ira bihi kelawan sekmo dawe hukama iki semugih lho ya adono saka sesuatu iku luwih apik dibanding karo sugihmu iku senengane sesuatu. Jadi fakirmu iku nak nrimo cara ngono iku luwih apik dibanding wong sugih iku ora nrimo. Niku wong sugih iku apa lho? Sugih iku ora kok bondo sajane cuma sugih iku gelem nrimo. Harapanku sakmene can, aku utangku kudu saiki. Lah wong ora duwe kok utange akeh. Lah malah kecepet loro kabeh wae ya. Nah,
orang aku menghasilkan sedinane sakmene, utange sak dhuwure, apane ge malah utange malah akeh malah akeh. Ngene jenenge ora ngerti tarapane dhewe. Akhire dekne melarat sangka awake dhewe perbuatane dhewe. Jajal wong sajane gelem nrimo apa anane, ya sugih ngono. Soale wis kecukupan, sepenting mangan wis ngono. Oh, apa? Isone tuku sepeda ontel ya sepeda ontel aja sepeda motor. Ora sepeda motor ya utang ya utange iki lho sira gadhok. Warabi utai kami babat. Apa ini nomor babat? Iku fikrun. Apa ya? Fikrun. Mikir-mikir ya berarti. Pikron iku mikir-mikir sing jaimun kang langgeng ma'hu iki sertane mikir-mikir mau batunun utawi weteng jaiun kang lesu. Wetenge lesu mikir-mikir yo. Mikir-mikir maksudnya kok diterangno kene ruya diriwayatno ya Pak Anahu sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku kala iku dawuh saka Kanjeng Nabi. Tafakkaru padha mikir-mikir sira kabeh fi kulli shay'in ing dalem kabeh sesuatu. Tapi wala tafakkaru lan ojo geman mikir-mikir fi dzatillahi taala fi dzatillahi ing dalam zate Gusti Allah. Ojo geman mikir zate Gusti Allah. Mikira sesuatu ning donya kaya langit, mikir ya Gusti langit sakmono gedene ora ana jagake. Ya Allah kekuasaane Allah kaya apa ya masyaallah. Oleh mulai tapi nak mikir-mikir Gusti Allah ngene iki manggon ning ndi ya ora oleh niku ya ora oleh mikir-mikir ngono bere kok malah kesesatan. Soale apa mikir-mikir ning gone Gusti Allah zate Gusti Allah ora oleh wis Gusti Allah sentuh gak oleh gaweane Gusti Allah iku lho pikir ya Allah gunung kok njugruk sakmono gedene. Meniku piye Gusti Allah nak dadekno masyaallah kekuasaane kok koyo ngono ya. Lah mikir-mikir ngene iki lho oleh ganjarane. Sampeyan kaya napi rekreasi. Niat ingsun delok kekuasaane Gusti Allah bareng tok ning rekreasi. Masyaallah ana watu kok gedhe ning ngene ya. Watu wis gedhe, ade ana sumbere. Ana kekuasaane Gusti Allah iku kuasane Gusti Allah niku oleh ganjarane. Tapi nak niat ingsun kok orang delok kekuasaan iku niat ingsun rekreasi momo wis maksiat yo dosa kowe lan ngene niat dosa niate apa rekreasi berarti ning kono maksiat tok ya niat delok kekuasaane Gusti Allah men oleh apa oleh ganjaran nah iki lho gak oleh mikir zate Gusti Allah wong sing mikir zate Gusti Allah ya malah kesesat. Fa inna baina sama mongko sak temene ing dalam antarane langit as-sabiati kang 7 langit sampai sak 7 ila kursihi tumeka maring kursine kursi sab'atun wedhae kursine ya sama mau sab'atun itu apa sab'at alafin apa pitu pira-pira pitung ewu sab'at alafin apa pitung ewu itu pira-pira ewu sab'at alafin nurin jadi setemene antarane langit ambil langit neh ana sab pitu tumeka maring kursi sing kursine langit mau sampai 7.000 nur cahaya. Wa huwa ta Allah iku faqad dzalik iku ing dalem sak ndure mengkono-mengkono kursi sabatu alfin. Lah terus ngene iki terus pikir terus piye ya kursine Gusti Allah. Lah ngono ora oleh ngene ya. Angger mikir ngono malah kesat. Wah akhirnya terus mikir Gusti Allah di kursi apa ya? Kursi Allah ora bertempat kok ya. Ono tapi gak bertempat. Lah tempat lah wah Allah anyar nih. Nah perkara sing anyar iki gaweane Gusti Allah aja pada nang Gusti Allah wis kabeh kekuasaane Gusti Allah ora ya. Warwiyalan diriwayatkan apa anahu saat menikah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala iku dawuh Kanjeng Nabi
rahimah muga-muga melasi sapa Allah kauman ing kaum yaksabu kang nyono hum ing kaum sapa annasu menungsa nyonone mardu ing wong kang mardu ing wong kang padha lara wa mahum lan ora ana utawi kaum iku bimardu iku kelawan lara dawuh iki muga-muga Gusti Allah melasi ning kaum-kaum sing padha nyono nek dene iku lara padahal dekne ora lara wong riwayatno nu ing hadis sapa Ibnul Mubarak maksudnya kita iki aja sampai kaya kaum-kaum dhisik sing gawene apa mikir-mikir ning zate Gusti Allah. Nah, tok langit dipikir langit tok wae aja sampai mendur-mendur mari kok tok Gusti Allah malah sesat ya dibuletno karo setan ya. Nah, wis bulet karo setan iki wis repot ya. Nah, sejatine sampean iku ora kok lara tapi mbok kei lara dhewe. Larane sampean iku terlalu sampean iku kaya seolah-olah kaya pinter terus mikir-mikir sing ora oleh dipikir iki. Wal khamisatu wa alam ya. Sholli wa sallim iman abada ala habibika khairil khalqi kullihim ya huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu liqul lihawlim minna ahwani muknahimi ya Rabbihil Mustafa tadil maqasidana waghfir lana ma mawla ya wasi'an karamin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin arhamar rahimin farrij 'ala muslimin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.